Bagong adene lur tak kandhani ya lur wis rasakaken gunung tanpa guna kendang kecek-kecekan ngono lur ya toh. Wong urip ki kudu bungah ngono toh. Heeh, penuh syukur, bungah, jalani hidup ini dengan penuh sukacita ngono ya toh. Wis rasakaken kresula, uripmu lagi kowe ibarate uripmu lagi ning ngisor, rasakaken kresula, rasakaken sambat ya toh. Kowe lagi kakehan utang ngono ya bersyukur ae ana sing iso diutangi ngono ya toh. Terus nyambut gawe sing sregep nek utang akeh ya toh. Nyambut gawe sing sregep engko ben iso nyaur utang ya toh. Ngono ayo, ayo Bagong iki jalani hidup dengan penuh sukacita. Hati yang gembira adalah obat yang manjur ngono. Bener Gong, kandhani le ya Gong kowe pinter ngene iki. Kowe bener. Aku ya duwe pitutur Gong. Urip iki pancen angel ngono. Kudune ya ora usah ngomel ngono, ya toh. Ya bener, iki nganti HP-ne kesampluk. Ya nggur nganggo HP ora apa-apa ya, ora apa-apa. Bagong wis semangat dengan penuh sukacita menjalani kehidupan ini. Variasi kehidupan yang namanya urip ki ya toh, kadang di atas, kadang di bawah. Kadang ngene, kadang ngono. Apa ya pengenmu ngene terus, apa pengenmu ngono terus. Ya ora toh. Wong bocah kae diopeni, berarti saka bayi diopeni dadi bocah, dadi pemuda, remaja, pemuda, dewasa, ngono ya toh. Berkembang, selalu berkembang dan berkembang terus ngono. Ya toh. Begitu juga dengan hidupmu. Pokoke pengen dadi babu terus ya toh. Ya aku iki Bagong iki babu abdi dalem, abdine para Pandhawa ngono. Ya toh, anak-anak Semar iki kabeh abdine para Pandhawa. Pandhawa 5 ngono ya toh. Ning ya tetap setia, ora apa-apa. Gaweane gur mlebu metu walas, manganane ngrowot ngono. Ning ya Bagong tetap setia, jalani hidup dengan penuh sukacita ngono. Pokoke joget kicomania ngono ya toh. Jos, hati yang gembira adalah obat yang manjur. Bagong iki piye ya toh. Ngono ya toh. Wis ngono ae lur, sangune wong urip kudu komplit ya toh. Sangune wong urip kudu komplit, jalani hidup dengan penuh sukacita, gembira ngono lur ya toh. Rasa kakehan ngomel ning bersyukur melalui ya doa ya toh, melalui agamamu masing-masing, aja lali. Sing Islam tindakno salat 5 wektu Islam. Isya, subuh, subuh, luhur, asar, magrib ngono to. Sing Kristen aja lali ya to. Neng Minggu ngono kae ya ibadah ning gereja, sing Kristen Katolik ya to. Aja lali ndedonga, donga ora ngomong kaula, ngono ya to. Ditindakake apa kang dadi ajaran agama masing-masing ngono kuwi lur. Bagong nganti jutek kok, jare wong jarene wong ndek agama. Ning kok karo sedulure, karo kancane, karo tanggane kok do tegel-tegelan lho to. Piye ngono kuwi, lara-larae piye ngono kuwi, ya toh. Saling mencintai ya. Nang Indonesia ya jelas tuntunane Pancasila toh, Pancasila kemanusiaan yang adil dan beradab. Nah, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ketuhanan yang Maha Esa yang pertama itu, ya toh. Wis jelas urip ning Indonesia iki kudu rukun ya toh. Rukun satu dengan yang lain. Dengan teman, dengan saudara, dengan siapapun juga. Rukun dengan hidupmu sendiri juga, ngono ya toh. Kowe nek ora iso rukun karo awakmu dhewe, walah, piye kowe arep rukun karo sedulurmu, karo tanggamu, karo wong liya, ngono lur ya. Oke, goodbye.